ne Pak De? Anu, Mas Kemis ki saiki beda karo mbiyen yo. Beda piye to? Ora kaya biasane. Heeh. Urung to? Heeh. Kan adek lho. Lah wong aku yo suwe ran panggih kok, Mas. Urung to? Oh, jek seneng nyawer to? Alhamdulillahirabbil alamin. Urung ker, urung ker. Wong yo adek lho yo iki adek. Tanggrone sepuh. Wah, yo syukur. Urung. Dicene ning diarep-arep. Eh, lagune apa? Heeh. Biasane ki nek ra kangen ngerti to, Mas. Lagune. Oh, cek kelingan. Harum manis. Tresno iki. Thank you.
apa iki bar, bar niki napa? Lagune napa bar niki? Luntur. Lagune Kembang Kopi. Kembang Kopi, nggih.